Lagi iki jelas duwe keranda warna ya. Iki Bang. Putu bintang lah. Ya Allah. Iki kayak lah kayak. Nah, iki warna kepala merah iki, guys. Iki lho, guys, idamanmu, guys, warna kepala merah iki. Idaman mulir. Iki. Nah, iki, guys, mumpung eneng kesempatan nganggur iki sekalian di review iki, guys. Wah, iki lho, guys, iki lho, guys. Betina juga iki, lur ya. Oh, hamil mana ya? Oh, hamil malah iki, guys. Moga iki cemple dua mau dilepas juga iki, guys. Oh, ini ya. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel Marvis Official. Hari ini kita anu lur berkunjung di tempatnya anu Pak Mariono. Ini juga bos durian juga ini, guys. Dan hari ini katanya ini mau melepas ini kambing betina, guys. Wah, kupinge kaya ngono kae lho, lur, buntute wah. Ya, kita spill dulu, lur, dari dekat ini. Nah, iki, guys, ini kambing betina iki, lur. Calon babon iki, lur. Wah, buntute, guys. Hah? Oh, sudah kawin, Mas ya? Ternyata sudah kawin iki, guys. Iki, guys. Nah, Sekitar umur 1,5 bulanan. Umur 1,5 bulan. Nah, iki lho, lur. Terus iki umur piro, Mas, anu iki, Mas? Niki umur 8 bulan. Umur 8 bulan. Nah, Doro sudah kawin berapa bulan tadi, Mas? Kawin 1 bulan, guys. Nah, iki cara tinggi spek breeding ya wis tergolong standar iki, guys ya. Nah, kalau gitu, guys. Sampai nilai dewe. Pokoknya aja dicacat lho ya. Aja dicacat. Nanti kita spill harganya sekalian, guys. Hari ini kita di tempatnya Pak Mariono, guys. Beliau ini juga anu lho apa? Supplier durian iki lho ya. Masih di Kecamatan Ngebel, Desa Ngrugong, Ponorogo, Jawa Timur. Ada berapa ekor, Mas? Nanti yang mau dilepas, Mas? Kalau udah kawin Oh, dua yang mau dilepas, guys. Tak jajal tak mlebu ning kandange, lur ya. Tak jajal mlebu ning kandange. Kandangnya tergolong sangat sederhana sekali, guys ya. Wah, ini materi ini juga, wah, ada jantan juga di sini, guys, ini, guys. Jadi maskotnya ada juga ini. Nah, tapi entah nanti dijual apa tidak nanti kurang tahu, guys. Sekalian nanti kita review iki yang punya kambing ini, lur. Gelem ora, lur, yang dijak anu, dijak bincang-bincang, lur ya. Kandangnya ora disoting, lur, jere, lur, tapi ora apa-apa lah kadung numpung ning video ya. Nah, iki, guys, mumpung eneng kesempatan nganggur iki sekalian di review iki, guys. Wah, iki lho, guys, iki lho, guys. Betina juga iki, lur ya. Oh, hamil mana ya? Oh, hamil malah niki, guys. Nah, iki. Wis ngawin iki lho. Kawin karo jantan ndi, Mas Ika? Ambil gesang, Mas. Gesang. Oh, gesang. Yang ada di kandang sini. Ke jantan nih, oh. Nah, iki, guys. Satu, dua. Ada lagi mana yang mau dilepas mana? Oh, yang di kandang tadi yang warna kepala merah. Dijual gak? Babon dijual. Dijual apa ora? Weh, urung, guys, iki. Ternyata anu hanya dua ini yang mau dilepas ini, guys ya. Nah, kita spill ini. Yang satu ini katanya udah hamil nih, guys ya. Ini udah hamil. Tak spill ini dhisik, lur ya. Nah, ini. Puting ada dua. Oh, positif, guys, ini. Insya Allah positif hamil. Nanti lebih jelasnya kita engko sapa ya sing tanggung jawab dijak ngobrol-ngobrol ngono, lur ya. Ya, Pak Mariono. Pak Mariono. Oke, yang metu kene apa itu kae? Metu kabeh kepiye kae? Lah kae. Nah, iki warna kepala merah iki, guys. Iki lho, guys, idamanmu, guys, warna kepala merah iki. Idaman mulir. Iki lho, lur. Nah, iki ada lagi nih. Bakalan anu jantan, guys, iki, guys, jantan juga iki, guys. Nah, iki tergolong ini masih ini spek biasa, guys ya, breeding ekonomisan iki calonnya, guys. Nah, iki ada jantan lagi, jemoko iki lho ya. Wah, mantap, mantap iki, guys. Lho, iki kok kaya wedhus mau, Mas ya, wajah-wajah, Mas ya. Mas ya, Kak? Wajah-wajah kaya wedhus mau ya. Iki, guys. Wah, banyak di sini, lur. Alhamdulillah, lur. Pak Guyang, Mas ya. Iki dagangan untuk ana? Dagangan kan iki. Iki sampai loro iki. Iya. Wah, cemle loro juga dagangan juga ya, guys. Mantap, guys. Yo, Pak. Wah, kae lho, Lur. Kalau Lur. Pak Mariono masuk YouTube, guys. Mantap, Lur. Dan dicecang sih engko anu, Lur, di review harganya, Lur, ya. Sementara kayak ada calon pejantan juga, guys. Eh? Nah, ini juga doro dua, terus anakan juga ini cemple dua mau dilepas juga ini, guys. Oh, gak saya napa? Ku ditekoni wong sana niku. Ya mana ya? Oh, kawinan. Terserah sampean. Piye? Yo oke tak kok. Oke, ditokne sisan gak apa-apa, guys. Ben ngerti sampel sing anu, Lur, jantane, Lur, ditokne sisan, Lur. Sampai nilai dhewe, guys, ya, spek ya seperti ini, barang seperti ini, guys, ya. Yang jelas ini betina katanya sudah kawin iki, guys. Iki positif banget kita masih kaya ya, masih kaya. Nah, oke, guys. Saya juga sudah kawin. Tanpa basa-basi kita langsung saja temui sang narasumber, guys. Pak Mariono kalau Lur, kalau Lur. Sing duwe wedhus iki lho, guys, sing didol iki 1 2 3 4, ada 5 materi yang mau dilepas iki, guys. Halo, Pak Mariono. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Pripun kabare, Pak No? Sae, Mas, ya. Diparing sehat nggih. Nggih. Alhamdulillah. Pripun perjalanan ternak? Wah, iki jan ketok iki ya ternak kawak. Mulai mana, Mas? Mulai mana? Semakin apa ya? Semakin menyenangkan apa semakin menjenuhkan ternak iki? Seneng banget. Semakin menyenangkan, guys. Luar biasa, Lur. Mendino diliwati, guys, iki, guys, tapi ora konangan tukang syuting iki, Lur. Oke, Pak No, kita hari ini intine apa, Lur, ya? Temane penjualan kambing, Pak No, ya. Ada beberapa kambing yang mau dilepas nanti kira-kira, Pak No. Niki, Mas. Oh, kita awali dari sini dulu, Pak No, ya. Doro ayu. Masih doro. Umurnya berapa, Pak No? Niki 10 bulan lagi. 10 bulan TB kira-kira berapa, Pak No, ya? Kira-kira 70-an. 70-an, guys, TB 7 bulan. Kok tak sawang-sawang ketok wis hamil, Pak No, ya? Wis boting, Pak No, ya? Berapa bulan, Pak No, kira-kira iki? Kira 2,5 bulan. Hamil 2 bulan setengah, guys. Iki speknya, guys, ya. Dibuka harga berapa, Pak No, iki, Pak No? Niki 10 juta nih. 10 juta nego apa net? Nego. Oh, 10 juta juga masih nego. Punya luri nih. Mas. Punya luri? Nggih. Kalau boleh tahu luri dari kambing mana, Pak No? Niki Derajat Pangestu, Mas, nih. Apa? Derajat Pangestu. Derajat Pangestu. Derajat Pangestu. Iya. Oh, Derajat Pangestu, guys, iki, guys. Gadahane Pak Jum Blitar. Oh, dari Blitar, Pak Jum dari Blitar. Iki di mahar 10 juta nego. Sudah kawin 2 bulan setengah, Pak No, ya? Iya. Terus geser yang ini, Pak No. Ya. Ini iki. Yang ini dulu, Pak No. Kawin kali niki, Mas. Nah, sik sik, guys, sik, guys. Ini juga sudah kawin, masih doro, umur berapa, Pak No? 10 bulan masih. Umur 10 bulan. Kawin berapa bulan, Pak No? 1 bulan. Kawin 1 bulan. Nah, iki, guys. Nonton ini. Bojone iki lho, Lur, bojone, Lur. Iki lho, Lur. Nah, iki. Terus dibuka harga berapa untuk yang ini, Pak No? Yang doro ini, Pak No? 7,5 ini. 7,5 juta nego sudah net. Net, net, net. Mungkin free ongkir semana, Pak No? Ya lokalan, Mas. Oh, lokalan. Heeh. Iki free ongkir lokalan, guys. Heeh. Iki intine ya free ongkir ning Ponorogo tok mana ya? Di Ponorogo Madiun lah. Ponorogo Madiun, guys, iki, guys. Nah, iki. Semua, Pak No, ya? Nggih. Heeh. Tapi untuk jantane belum dijual? Jantane mboten, Mas. Belum lah iki, guys. Kalau boleh tahu, Pak No, kita apa jenenge bicara soal keranda. Nek tak delok-delok iki ya spek iki jelas duwe keranda, Pak No, ya. Iki anak bintang, Mas, iki. Oh, anak bintang. Putu bintang lah. Ya Allah, guys, iki anak putu bintang, Pak No, ya. Saat ini umurnya berapa, Pak No? Niki setahun 2 bulan. Umur 1 tahun 2 bulan. Tapi belum dijual, Pak No, ya. Belum. Masih untuk pajak sendiri. Oke, geser yang ini, Pak No. Kelihatannya ini jemoko juga, guys, iki. Mau dijual juga. Jual, Pak No, ya? Jual, nggih. Dijual, guys. Nah, tak sepilih dulu, Pak No, nggih. Ini putu labas lagi. Ya, ada lagi putu labas. Umur berapa, Pak No? Niki meh 5 sasi lagi. Umur hampir 5 bulan, Pak No, ya. Nah, jemoko iki 5 bulan lah, Pak No, ya. Aman mboten sangkir, Pak No, ya? Aman. Aman, guys, iki Cuman lho, iki, guys. Mas, sing anu bung metek mawi iki. Nah. Lah iki, guys, tak notok anu. Tak jelas sisan, guys, ya. Ada minusnya iki, guys, ya. Notok jaru, Mas. Iki termasuk bukan penyakit, Pak No, ya. Bukan, bukan. Bukan penyakit, guys, iki, guys. Notok Nah, kalau, anu. guys, minus iki kene lho, Lur. Iki tak jelas sisan, Lur, ya. Ku dikira aku nggo pembodohan publik ngono tak. Gede, Mas, iki. Dikira ngapusi ngono. Wis sudah iki, meh mawi iki. Oh, bukan penyakit anu ya? Bukan, bukan. Bukan penyakit, guys, iki, guys. Karena anu, guys, sering apa jenenge dingkule iki anu lur, notok jarum ngono lur. Ngono makna ya. Ya. Terus kita buka harga berapa, Pak? Ini spek jantan ini, Pak? Ini ke 10, Mas. 10 juta iki, guys. Nego, bisa. Nego juga iki, guys. Nah, iki. Heeh. Nah, iki lur. Umur 5 bulan dibuka harga 10 juta masih nego. Heeh. Lho, jelas. Luri jelas dari Bintang mana ya? Iki kan, Mas, labas lagi. Oh lah, oh iya, labas Bintang iki mau mana ya? Sing kae mana ya? Heeh. Labas, heeh. Iki, guys. Terus ada lagi yang itu, Pak No. Cemple-cemple sing kecil-kecil itu. Apakah juga mau dijual nanti? Mas, Mas, gitu contoh iki. Hah? Gimana contoh tak iki? Belum dijual? Gitu contoh. Nanti anu, Mak, barangkali ada yang anu. Ada yang mungkin ada yang minat tuh. Gimana nanti, Pak No? Secara cocok rego nanti juga dijual gak? Kira-kira. Mas, Mas. Sik, guys. Piye, Pak No, iki kira-kira nanti, soalnya kemarin banyak, Pak No, yang request ini, Pak No, ya. Oh, untuk lho, Mas. Kira-kira nanti gimana, Pak No? Ada yang tanya nanti kira-kira. Gak apa, Mas, iki sing. Dijual? Lanang, Mas, iki. Dikasih bocoran harga nggak, Pak No? WA, Mas, iki. Hah? Mas, iki. WA, Mas, WA. Anu lur ya, mohon maaf sekali untuk yang ini yang bakal jantan betina ini. Jantan, Mas. Jantan. Jantan. Nah, jantan, guys, iki. Sementara langsung di via WhatsApp ngono, Pak No, ya, negosiasi ini, Pak No, ya. Iya. Terus itu yang warna itu kepala merah juga. Itu untuk Mas. Mas Medang, Mas Medang. Mas. Heeh. Nah, anaknya, Mbak. Iki pun nek cocok rego juga dilepas. Oke. Pak No, ya. Oke, bangga, oke, guys, Spek guys. kontras iki. Langsung nanti negosiasi ke nomor WhatsApp Spek kontras iki. Pak Mariono, guys, ya. Heeh, oke, siap, terima kasih, guys. Spek kontras iki. Heeh, warna kepala merah. Jantannya ini mana ya? Iya, Mas. Heeh, jantannya kalau, guys. Ayo jantannya kayak, guys, yo. Heeh, sip, mantap. Oke, Pak No, terima kasih nggih. Oh, nggih. Mugi-mugi dengan tas paling sehat selalu, punya dagangan lancar, Amin. Laris manis, Pak No, ya. Amin, amin. Oke, jos. Oke, guys. Di sini ada satu, dua, tiga, lima, guys, lima materi yang mau dilepas iki. Kita dari sini, guys, ya. Ini ada jantan jemoko, guys, iki, guys. Ada minusnya sedikit, guys. Dengkule kayak bukan penyakit itu. Bukan penyakit mana ya? Bukan penyakit itu, lur. Soro anu niki kena meneh dengkul ning jarum lho, guys, guys. Dibuka harga 10 juta masih nego halus, guys. Heeh. Nah, contohnya kalau lur, dengkulnya ngono kalau lur. Tapi yo ada harapan sembuh, Pak No, ya? Sembuh, Mas. Ada harapan sembuh. Nah, iki maskote, guys, belum dijual. Terus kayak ada dua doro sudah kawinan semua nggih, Pak No, ya? Penting, Mas. Sudah kawinan. Yang satu bunting 2 bulan setengah. Positif, Pak No, ya? Positif hamil nggih? Lah, iku positif, Mas. Positif hamil, guys, iki, heeh. Ki dibuka harga tadi berapa, Pak No? 10. 10 juta. Iki juga berapa tadi? 7,5 masih nego semua, guys. Terus ada bakalan dua cocok rego juga mau dijual. Langsung hubungi Pak Mario nomor WhatsApp, guys. Oke, dimasukkan ke kandang lagi, guys, karena di sini ada lagi materi yang mau dijual, lur, ya. Dan ada kambing spek kurban nanti, lur, kita liput sekalian nanti. Dan ini rencana anu, lur. Saudara kita ini Pak Mariono ini sudah anu, lur, apa jenenge, wis pesen calon kandang kambing bakoh, guys. Pesan kandang dari Atma Java iki, guys. Ini rencana beliau ini pesan ada 10 meter ini. Wis dicepak ning gone iki, lur, iki, lur, ini. Rencana ini dibuat kandang bakoh dari Atma Java Farm, guys. Mantap, luar biasa, lur. Oke, kita langsung ke kandang yang di atas. Tadi ada materi yang mau dijual juga, guys, ya. Oke, lur, kita OTW di kandang yang satunya, lur, ya, di atas sana, lur, di atas gunung ini, lur. Wah, luar biasa ini di Ngebel ini banyak sekali ini para peternak-peternak kambing ini, guys. Rada ekstrim kita nih, lur. Di sini materinya komplit, lur. Ini ada spek untuk kambing kurban karena sebentar lagi kita menyongsong hari raya kurban, guys. Ini ada materi juga yang mau dilepas. Menggeh-menggeh, lur, lur. Luar biasa, guys. Di sini pokoknya kandangnya bek, lur, iki. Ada beberapa kambing yang mau dijual juga, guys, ini, guys. Ini orang tua dari Kang Mariono, guys, ya. Nah, ini ada kepala merah, ada bakalan juga ini, guys, warna kepala hitam. Entah nanti dagang atau bukan, nanti kita review sekalian, guys, ya. Nah, wah, luar biasa di sini, Lur. Kambingnya di sini sehat-sehat semua, guys. Karena pakan ya wis kaya ngene iki. Guys. Nah, ini, guys, ya. Nah, ini, guys, ada lagi nih. Breeding ekonomisan di sini, Lur, ya, di sini, Lur, ya. Lagi, guys. Yang mau dijual ini, Lur. Poel, Mas. Baik. Oh, belum poel. Oh, belum poel, guys, ternyata, guys. Nah, ini. Wah, ini speknya lumayan, Lur, Lur. Ini pacek ya oke iki, guys, ya. Kumpul. Oh, belum poel, coba dilihat dulu mana. Oh iya, guys, Tangan. Belum poel, Lur, ternyata, Lur. Berarti cara tinggi korban iki ya urung masuk ana ya. Urung masuk, guys. Tinggi breeding ya, guys, ya. Nanti siapa tahu nanti ada yang minat. Ini tergolong kambing jantan, katanya ini harganya juga ekonomisan, guys, ya. Nah, tapi sayang ini belum poel, guys, ya. Untuk apa jenenge? Untuk materi korban belum siap, guys, ya. Karena belum poel ini. Dan itu ada lagi yang mau dilepas katanya ini, guys, ya. Mungkin ada doro ataupun cemple nanti yang mau dilepas juga. Kandangnya, Lur, ditingkat iki, guys, iki, guys. Ya Allah. Bisa metu ora, Kang? Pak, iso rasa apa kon jero wae? Maaf, Lur, ya, tidak bisa anu, Lur, dikeluarkan, dalane rada angel iki. Iki kok endi iki lek nyuting iki? Kok ngendi, Kang? Oh, munggah kono. Tak munggah sik, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iki lho, guys. Oh, ini. Wah, pasunge, guys, guys, guys. Babon doro, Kang, ya? Doro. Oh, masih doro. Oh, sampun kawin, Bang, nggih? Kawin nikah kae. Oh, sampun kawin, guys. Nah, iki, guys. Nah, iki. Baru kawin. Ini doro umur berapa, Kang No? Setahun kurang lagi. Setahun kurang. Sudah poel? Sudah ada poel nggih? Nah, iki, guys. Kawin berapa bulan, Kang No? Ngono. Mbah ya. Antara ya. Pinten bulan, Mbak? Kawin? Setunggal bulan. Iku kan ya. Nah, iki, guys, nah. Breedingan biasa, guys, iki. Ini kira-kira dibuka harga berapa, Kang No? Niki 7,5, Mas. 7,5 net apa nego, Kang No? Bisa nego. Bisa nego, 7,5 juta nego. Spek breeding. Spek breeding doro urung genep setahun, guys. Sudah kawin 1 bulan, guys. Cara meteng lan orane ora ngerti, Kang, yo. Kan jamin, Mas. Nah, belum bisa dijamin, guys, ya. Nanti yang jelas bisa langsung konfirmasi di nomor WhatsApp Kang Mariono, guys. Ada lagi, Kang No, mungkin bakalan-bakalan. Ini, Pak. Iku rene iki lho. Oh, mana, Mbak? Sing. Oh, ini dulu, guys. Nah, iki. Iki Iya. anakan. Bakalan, guys, jantan betina iki, Kang No? Wedok sih. Oh, betina, guys, iki, guys. Betina iki. Kayu wedok. Heeh. Di mahar berapa ini, Kang No? Untuk yang ini, Kang No? Iki 2,5, Mas. Sebenarnya kok ini, guys, rapat ketor, guys. Masih dere iki spek, guys. Nanti info lanjut bisa hubungi Kang Mariono, nomor WhatsApp tak kasihkan di link deskripsi atau di layar video, guys, ya. Ada lagi, Kang No? Iya. Mana? Ketok iki. Nah, kayak, guys. Ini pulap kok ini, pulap. Nah, iki, guys. Jantan betina ya, Kang No, iki? Betina, Mas. Oh, betina, Lur, iki, Lur. Masih diri juga, guys, guys. Kalah rosornya ini, Don. Dibuka harga berapa, Kang No? 2,5, Mas. 2,5 juta juga, guys, iki, guys. Aduh, rakyat tapi. Nah, iki, guys. Ekonomisan. Ekonomisan 2,5 juta. Masih diri umurnya berapa, Kang No? Iki 5 bulan, Mas. 5 bulan, guys. Nah, kayak, guys, kayak. Kita oke, Lur, ya. Nah, oke. Kita lanjut yang itu, Kang No, yang pacek, Kang No. Yang jantan tadi, Kang No. Oke, guys, kita lanjut yang ini, guys. Kambing jantan, tapi ini belum poel, Kang No, ya. Belum masuk di anu, guys. Cara tinggi syarat korban belum masuk, guys, ya. Urung memenuhi syarat atau memenuhi apa jenenge, Lur, ya. Tinggi korban urung kena, guys, iki, guys. Yang jelas, guys, belum poel. Kalau boleh tahu nih umurnya berapa, Kang? Setahunan, Mas. 1 tahun belum poel iki, guys. Iki ketoke kok ya duwe kerandah to kami sampeyan ngono. Lali, Mas, iki. Lali, kerandah lali jadi Sardonia. Jadi seperti itu, guys, ya, kurang lebih pokoknya ngono iki masuk ngono ya. Terus kira-kira dicek harga berapa ngono? Buka harga berapa ngono? Tawa 5.000, Mas. Buka harga 5 juta, berarti cara tawa sakmene kira-kira oleh nego no, Pak, no ya. Nah, iki lho, guys, spek iki standar breeding, guys, yo. Kira-kira TB ini berapa ngono ya? Iki ngono ya. 90-an, Mas. 90-an iki, guys, TB ini, guys. Dibuka harga 5 juta masih nego alus, guys, ya iki. Calon pacek kandang iki, guys, ya. Oke, siap. Jadi seperti itu, guys, ya. Ada kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Salam ngarit, salam semangat, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.